Beginilah jadi petani. Kayak jam loro gak leren blas wis soro jadi petani yo iki lho lur. Jam loro awan iki. Aku arep ngendangi pari. Bar tak leping ya, teko ndi. Mosok wong kuwi ora leren blas. Jan. Hebat. Sampai ya ini wis penuh pariku. Banyune tak lebih. Wis tak patenane. Selak bludak. Wis ngono ya lur ya.